Kita lari ayo. Ono kondol. Wis tak lah mampir rene. Ayo rene mlebu. Kok gawat ngene rupane. Opo oh? Gini Mame, gini. Lungguh gini sih, lungguh. Opo iki, Dol? Wis salah. Lapo iki? Ayo wangon aku iki lho. Aman ulas tak ewangi ngakali bencol. What? Saiki wangon aku yo. Iya tak rewangi. Ngewangi yo ngewang tapi lapo iki kok ngene-ngenean lapo? Wis ora manut to wis. Kok mari yo. Ada mantra sih mari yo. Ada mantra. Saya teko iki ning teko ngene. Wis yo apa yo? Siapa apa yo? Oke lah. Apa bacane mantra wae? Oke wis oke. Assalamualaikum salam pet tadi opa ngepet. Lapo iki? Udah. Jangan. Kere anjingnya asu sopo itu kowe kaya aku ki babi kok dilono kere asu anjing